Pamanarya wonten timbalan anak Prabu Badurna. Wonten timbalan ger Kakang Prabu Karna ing ngawangga wonten dawuh Yai. Mboten benten kalaran dat ingkang sampun kapengker. Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaran dat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Monggo ing sambarbadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak, kula mboten bari saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit, kula mboten badhe saged tentrem, kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumrap jagat menika. Mlih mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa.